Mahardikeng tias ing kamardikan. Rahayu rahayu ingkang samya pinanggih. Nugroho miwasih wilasaning Gusti mugi tansah kasarira dumateng kita sami. Ngaturi sugeng dalu sarta sugeng pepanggihan kalian kula warga ageng Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala ingkang dipun pimpin panjenenganipun Bapak Mogol kanthi alamat Desa Tanjung Sari Kecamatan Jakenan Kabupaten Pati Bumi Minatani. Sasampunipun panjenengan sami kasugata tari gambyong minangka purwakaning pagelaran ing dalu punika. Minangkani pamundutan kepareng ing dalu menika kula warga ageng Wahyu Manggala badhe nyegahaken cariyos ingkang mawi ira-irahan Sendor Ngratu Sariman Lengser Keprabon. Dalang sarta pendapuk katindakan Roko Mas Anom Suharyanto. Dewan Sutradara dipun tindakan Roko Mas Aji Soko. Asisten Sutradara dipun tindakan Dimas Eko Pranoto. Pangeprak katindakan Bapak Suhardi. Wontene Pranoto Pakliran dipun tindakaken Bapak Yoga Sakonco. Tata dekorasi dipun tindakaken Bapak Samuel Sutarto. Teknis tata lampu katindakaken Dimas Budiono Mbata. Lighting katindakaken Dimas Ladu Aldiansah. Wontene Pangrengga Busana dipun tindakaken Dimas Agus Wijanarko. Binarung ungling gongso madularas ingkang dipun pimpin Bapak Keman Widodo. Kanthi pangli ing Swarawati utawi Pesinden dipun tindakaken Ibu Supariana sarta Ibu Kuntari. Pranoto gendhing katindakaken Dimas Hadi Prayitno. Wontene Wiraswara katindakaken Bapak Miranda saha Dimas Bagus Edi Mahesa. Musik campursari dipun tindakaken Dimas Ari Semprul, Roko Mas Edi Watono sarta Dimas Udin Galdowo. Pagelaran Sandiwara Ketoprak Wahyu Manggala dipun sengkuyung WM Audio ingkang dipun pangersani Roko Mas Gentong Kawa. Hewontene para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Sepisan nggambaraken wonten ing Kraton Gading Kencana. Prabu Sepuh Darmaja ing dalu menika dipun paragani Roko Mas Anom Suharyanto. Ratu Sepuh Pramoni katindakaken Nimas Puput Jarnyati. Pati Mertosena katindakaken Bapak Begek Ari Warsito. Sura Mogol kaparegani dening Bapak Mogol.
Pangeran Subrata katindakaken Dimas Bagong Sutrisno. Pangeran Haryo Susendor kaparadagani dening Cak Sendor. Pangeran Darpo Sariman katindakaken dening Cak Sariman. Ki Jumo kaparagani Raka Mas Aji Saka. Ewondene para prajurit karamehaken para seniman Bagus Wahyu Manggala. Salajengipun nggambaraken wonten ing kasatriyan. Demang Sontoloyo katindakaken Raka Mas Andi Prastyo. Surti katindakaken Nimas Uut Sudrana. Wondene Sumi katindakaken Nimas Tatah Wulandari. Nyai Patih Suramagara kaparagani Nimas Menik Widyawati. Candra Dewi kaparagani Nimas Diah Maharani. Wondene Bagus Rokim katindakaken Dimas Rokim Sanjaya. Temenggung Sonto Gati kaparagani Raka Mas Imam Sarjono. Sonto Yuda katindakaken Dimas Eko Pranoto. Sangga Runggi kaparagani Dimas Sabar Sugianto. Sangga Pati katindakaken Dimas Abi Rojali. Wiro Brojo dipun tindakaken Raka Mas Yusuf Sutrisno. Repat utawi dagelan ingkang badhe nglipur manah panjenengan sami katindakaken dening Cak Sendor, Cak Sariman, Dimas Rokim sarta Bapak Mogol. Mban katindakaken Siji Arum Somplak kabiyantu siswak Indah Kalola. Mekaten kula wau para kadang budaya Sutrisno menggah para paraga ingkang badhe maragani cariyos ing dalu punika. Kita sagutrah kulawarga ageng Wahyu Manggala namung ngaturi sugeng lenggah sarta sugeng hamriksaning ngantos titi purnaning pagelaran. Nuwun nuwun.
tanpa pagut gading kencana sumunar semburat cah iya abang remu-remu ana apa ana kidung rumah saeng wengi teko ayu luput ing lara luput bilahi kabeh jin setan datan puron panaruhan tanono wanci wah pangkawe ana kulingane wong Atmah tirta maling ado duduk pan sampeyan teng mriku. Saestu. Nggih. Ayo mbak-mbak wis sepuh kok tandane isih trengginas. Estunipun Yai Prabu. Lami otot-otot niki kendut. Nggih, mboten maido. Jenenge raga mawon nggih pun rengka. Nggih. Yuswa wis lungse. Namung ra mboten wonten ingkang mirsa. Mboten. Kula mboten dipun dherekaken sinten-sinten sengaja kepengin manggi buka kakang. Nanging Yai Prabu kedhak wonten ing taman mrepeki kula wonten nanggala. Iko kula aturi juga. Oh nggih. Kok ora pantes ketoke. Sepen kadosipun. Nggih. Tenane wonten ing kados.
ning umpami badhe kula andharaken dhateng pendapi kok kirang prayoga. Jembaran nggih kula kinten tiyang ing gading kencana ingkang saged nyimpen wewados menika namung dicok Kakang Jarama. Mbok menawi raos sing batos panjenengan jumbuh kalian pamidanganing raos kula Yai Prabu. Ngaten nggih Kakang. Inggih. Estunipun kula mumpun mupuh umpami ngerat pradata wonten ing gading kencana. Nggih. Kula ngepenginaken lengser namung kemawon. Inggih. Emane sinten putra ing gading kencana ingkang patut nglintir dewaning keprabon kula taksih tidur-tidur awit menapa putra ingkang patutan saking Prameswari boten namung setunggal kabeh kalih Nak Mas Pangeran Sariman kalih Nak Mas Pangeran Susendara. Nggih. kula dereng manggihaken sinten ingkang pas minangka dados calon ratu. Ulunging panguwasa dereng cumlorot pendak wonten daru sangkanipun boten kepanggih tumuli lajeng pecah pamikiran kula badhe wonten menapa ngoten Yai. Katimbang mangke negari gading kencana kabeh Nggih. sawetawis kula badhe titip kaliyan Kakang Kijuma layang sasuwek minangka partisara kegancingan negeri panjenengan simpen mangke panjenengan aturke sinten wedrah ingkang pas patut dados ratu wonten ing Yai Prabu sampun ngleggono mangkini ngaten Yai. Kula juru taman Joma ngesti padha kadang tika Resi Jaramaya mundi dawuh badhe kula estakaken badhe kula simpen wonten ing guwa pengawas. nanging ampun ngantos sinten mawon mangertosi perkawis niki Ngesti padha dawuh nandhara. ngaten kula kepareng pangsika Tidak.
tansah pamoren Sinok moyo winayengan sopi sining pentok kalbu pambukan ning rondo tarwen saking layap liaping loyo pindho pesating sumusuping rasa lakon iki lagi 6 dina segenep 7 dina suaraku pedhot lakon kene kok jalu terus ae meneh tak idoni raine lakon kok ngene terus ae aku lho nganti ra iso ngeloni Nuwun sewu. Kanjeng Pangeran Sariman sing bagus dhewe. ada apa sih? Kula dhewe niku gumun. Sejumlah lage iki. Gitu? Ya, Gitu? ya. Nalika lakon iki nek gandeng juwono. Ya terus. Neng didukung karo pemuda, dadi lan apike ngati bledhos. Angger dina wong nganggep jaluk lakon iki mergo sepiral. Spiral dengkolem iki. Oh, spiral lho spiral. Lah kono karek jaluk lah aku sing nyanyar metu ngene pajak. Aku dhewe yo kesel. Kancaku do turu, angger kowe metu aku melu metu. Ayo. Yes, ini dilakoni kabeh mesti takdire Allah Subhanahu wa taala. Apa? Takdire Allah. Kabeh mau pancen tanggung jawab, Ya, kewajiban, aboto dikaya ngapa, pancen iki panyuwuran. Apa? Kenapa? Pesawat liwat. Kabeh niku panyuwunan,
awak dhewe wong maca Ya. kudu anut sing bayar. Ya. Ora ketan netizen ngelek-ngelek awak dhewe ora apa-apa. Ora apa-apa. Ora apa-apa. Sing penting payu. Ah, iya. Ayo, Guru. Aku pengen kodo karo kowe. Padha napa? Sajroning aku mempun semedi. Nggih. Mahak ing asamun, nyepi ing pamrih. Nyepi ing pamrih mahak ing asamun. Nggih. Meminta marang kanugrahane Gusti. Nggih. Aku ndek kekayuan. Napa? Aku kepengin dadi ratu ning Gading Kencana. Ribut. Pengen dadi ratu ning Gading Kencana. Aja nemen-nemen sing suwe iki. Player bosok kowe. Supi, ambali sebal meleh. Aku kepengin dadi ratu ning Gading Kencana. Apa kelakon? Ayo Doni marang kok. Jane mboten kelakon. Kok ora kelakon? Gandeng kula niku abdi panjenengan Ya. sing kinasih kelakon. Kelakon. Nggih. Terus kanthi cara piye aku dadi ratu? Lah mbok Lombok piye kita ajak omongan lombok. Anak buahmu kelompokno kabeh. Ngeten. Pedrah wonten ing Gading Kencana wonten kalih cacahipun. Loro. Pangeran Sendor kalian Pangeran Sariman. Ya. Cara silah praraton keng menang jebul ratu pancen Pangeran Sendor. Sendor. Nek panjenengan mengke sak lengseripun Pangeran Sendor. Kesuwen. Lah nggih, rek nek kesuwen panjenengan panjangka kepengin dados ratu. Niku gampang. Carane piye? Lo. Carane piye kok halu lho. Carane niku gampang. Kabeh para demang Ya. nggih dipun kempakaken. Diwenehi iming-iming pangkat bondo donya paring kedah nyang guyung dumateng panjenengan. Ayo yung kok cocok ning Nggih. yang goyong diwenehi iming Nah, lah sing ora gelem singgir. singgirke. Cocok. Saiki dumateng panjenengan. Ngono. Upami kelampah panjenengan dados ratu ing Gading Kencana. Ya. Sesulih kula menapa? Jaluk mopo tak turuti. Njaluk bojo 10 tak turuti. Njaluk mobil tak turuti. Kula mboten njaluk aneh-aneh. Jaluk mopo? Kula njaluk patine Sariman. Cangkemmu. Wah aku ratu mbok mati. Edan. Tembung-tembung celuk kelompokne jak menyusun rencana. Jak menyusun rencana. Panjenengan kandha apa anane? Sampean tak celuk. Buset to. Kowe iki sapa? Sapa iki matane piye lho iki? Sampeyan pinten? Lah aku calon ratu sapa? Calon ratu iki jenenge Darpo Sariman. Lho iki sapa iki? Aku Iki Hengki Sariman. ya aku ki Sariman. Mosok sampeyan iki Sariman? Lah sepiro? Kaca-kacamu aja ngumpul karo. Ya ampun. Niki enten apa? Aku kepengin dadi ratu ning Gading Kencana. Sampeyan iki ana-ana mawon. Wis aja kuwatir. Anak buam andamu kelompokno. Dukung aku, engko njaluk apa tak turuti. Nah! Cocok. Omongnya sampeyan aja kemajuan. Kowe aja kuwatir. Sing penting aku dadi Ratu. Nah. Apa sing dadi penjalukmu bakal kelakon. Tak turuti. Kowe njaluk apa? Kowe njaluk apa? Kowe njaluk pendem ning ndi? Heh? Yo kok njaluk pendem aku bojoe kepengin golek malah pendem. Alah rupa lah bojo foto lho yo.
sampean pengen dadi ratu. Ya. Cilik gedene kula kali ruang kula niki kan golek masa ngoten. Golek masa sakake. Oh. Nek masalah duit aja kuwatir. Sing penting aku dadi. Segala cara aku ajak ya Sampean duwe duit tenan ta ora? Walah oke ra sithik. Ora percaya. Ngenyek. Laut duwe, alas duwe, kraton duwe. Iki nggone sapa? Nggone mogol ora nggone. Ngenyek. Tak duit-duit. Aja pengiran. Kae. Mangkel ya. Di duwite ndi? Lho sampean niku ajeng nyalon. Nyalon. Nyalon niku mboten gampil lho. Ora gampang piye? Nyalon niku kedah wonten syarate. Ijazah. Ah. Kudu enten syarate. Ijazah wis ana sing ngurus. Sing penting ana duwite. Oh. Lho. Setenggal kedah wonten duit. Duit aja kuwatir. Kalih kedah wonten dekengan. Dekengan ora sithik. 3 kedah wonten dukun. Dukun yo akeh ora sithik. Lah Mulih dolan ngene dukun sampean. Dukun ora akeh. Dekengan nek mboten ngangge duit, mboten mlaku. Heeh. Wis aja kuwatir. Dukun nek mboten ngangge arta, mboten luwes. Napa niku? Duit. Wih, duite mateng-mateng. Lagi nek ngecok iku mau Tahun ratu patun kita. Pulau itu ngirim. piye kene ngitung piye? Kok ora ubah belas iki. Hitung sing pola drijine kok sirah gedek-gedek kaya eman-eman. Duwike ben ora rusak, sirahe lah ben rusak. Oh, ngono. Kopior. Duit aja kuwatir. Nggih. Wes sing nyempoyo aku. Lah, Niki ngeten. Calon ratu niku ora kalih. iya. Kal, Aryo Susendor. Nah, kaping kali nak sampean. Nah, sampean wau ngendika menawi sampean niku dadi ratu ning Gading Kencana napa ingkang kula jaluk sampean danan ngoten. Nah, Sing niki wigati. Nalika kula niku mlaku-mlaku wonten ing Taman Sari wonten abdi juru taman Kidomo. Oh, gitu mo. sing tuwek iku, sing okah tuwek. Mlakune ra jebul ora ngono pisan. Ora nyono. Jebul anggone ilah boleh napa. Kuwi kuwate sing dinas wan sprigel. Lah, sing bebayani ana rawe ratu sepuh. Sinten Prabu Darmaja. Lah, iki banjure jebule kuwi dulure. tenan ta ora? Iya. Aku weruh dhewe tak intek. Terus Partisara. Lan pikuh Gading Kencana diparengake Kidomo. Lah wektu dina iki Kidomo nyingitke Partisara ana ing guwa pengalasan. Wes to ngene wae. Perkara Partisara kuwi perkara. Lah ya to. Heeh. Perkarane kawula-kawula sing tuku kawula-kawula ning Gading Kencana iku pasrahke aku. Ngene aku. Nah, ning ora mung kuwi. Iya yen to dadi yen ora kudu rencana kedua. Oh, rencana kedua. Upama rencana satu gagal, gak berhasil. Kudu gawe Rencana kedua. apa iki? Ratu sepuh Sinten Prabu Darmaja diparingi daharan ning daharan kuwi campur racun obat celeng. Nah, Diracun. sing tumindak mboten sanes namung Sukini karo Surti lan Surti. Paham. Paham? Apal? Oke. Timbali. Hei, ayo. Wedok belek-belek.
ini gawean. Gawean apa nyapu? Kok nyapu? Lah napa Mbah? Gaweane enteng ning kowe bakal kepenak urip. Bos. Kok bos. Loh, lah napa? Gawean kok bos. Kowe tak kongkon nek iki kelakon uripmu selawase gapal penak. Nah. Lah nggih, gaweane niki lho napa, Ndara? Gaweamu ngracun wong. Hah? Racun wong? Iya. Racun wong niku dosa lho, Ndara. Wis dosane tak tanggungi. Lah mangke nek mlebu penjara. Aku sing ngetokno. Urusane Kanjeng Pangeran Kok nek kowe di penjara, aku nyogok dhuwit bar metu kabeh. Kowe ra durung ngerti sapa sing mbok racun. Burung to? Dene. Kok aku iki lho. Edan. Nek jenengan kula purun, saged langsung kula sakniki kula purun. Ya padha ae. Lah pripun? Kowe tak utus ngeracun ramaku ya bapak. Sinun Prabu Darmaja. Racun wong tuwa. Iya, Ya bener sebab to. jenengan. Lah Kowe- jenengan iki edan apa pripun? Nggih. Ora edan, ora bapake dibayari. sampeyan lho. Edan ora edan aku pengen Sago ora. Alah. Undung. Sago ora. Nek ora sago tak pateni malah kowe. Sabar. Jajarane mangke napa? Mangke nek pun kasil, jajarane napa? ganjarane siji dhuwit, kowe tak pek bojo kabeh. Enak sampean. Rasa kula. Lho, kok iso? Kok iso? Lah kula bleguke ngene. Lah kono ratu kok ora menak kowe njaluk apa wae dituruti. Lah ratune, lah rupane niki lho Ndara sing Carane nek ngeloni karo merem. Ah, bener. Ning nuwun sewu. Piye? Menawi ndika niku badhe dibojo niki loro. Ya, kok ngatas. lah niku. Arek atas tak wakilno kowe ya. Lah kok dhewe ora ngatas kok. Sing medeni si Tatak. Lha kula kok medeni niku. Niku nek ra wong mendem ora ngatas. Wes, sing baku kowe engko tak utus nyaoske jaran mangan ning gone romoku, ning panganan ki sono racune. Nggih. Nek kowe kok kecekel nek ditekoki, Sing ngangkon sapa? Sariman. aku. Beto. Lah niki sing ngangkat Sariman kok. Pancen sing perintah Kanjeng Sunan Sariman. Ning kamu kecekel sing akon Pangeran Sendor. Wis dikon racun iki jadi kon ngapusi. Apa? Napa? DP. Malah cocok malah saiki kok DP. DP. Hitung sik Mbak Yu. Palsu apa ora iki? Kurang awas sampean. Ya wis aku bayar aku bae. Paronan lho Mbak Yu. Iku pirang lagu iku? Wis Wes. lho dia. Mengeriin. Lagi. Kula niku wedi karo sampean. Wedi karo Sampean dadi ratu, janjine apa sing tak jaluk sampean udanani. Lho, Ya karepmu. lha kula nggih harus ada Janjian. janjian. Nah, niku cocok niku. Lah jenengan mungkin ngapusi malah ra sido pek bojo kula. Wah, kali kok duake nganggo layan janjen Ya. buan. Sakniki usume ngoten. Mergo napa, Ndara? Usume tiyang blantik niku kathah. Sapa iku? Apa dengan Engke kula riyen. Kula nggih tanda tangan nggih. Yo, Nggih. Sawang. ada tangan kok tandur iku. Tanda tangane wong penting nggih kados ngaten. Larang nek kok Ndara. Telas. Ki apa to? Pun. Wes, elan. Gambar kok. Napa niki? Seksi. Si. Apik lek Ndara. aku yo tanda tangan. Aduh, rada bundel. Kok yo ngerti wae. Wah, mate manut dedek. Nah, niki panjenengan apa kula? Sing go iki, sing go iki. Mboten lah, kula direk tanda tangan. Tanda tangan. Duren kok. Apa ora kono iki? Sampeyan sakit tanda tangan apa mboten? Ya. Mboten sakit tak warai. Oh, Teng atos. Lah sing cetha. Nek tanda tangan sing cetha sing apik.
Wes, Wes. sing nggawa aku. Ra iso. Lho. Buku perjanjian ini ku kula sing beto. Sah, dasarmu apa? Lho, lha mangke nek sampean ngapusi. Alah, aku wong jujur. Jujur kacang ijo. Saniki mboten usum wong jujur niku mboten enten. Pun ngeten mawon, random gawe. Kula tak golek giting kowe ngracun Prabu Sepuh. Apa ya ta? Oke, yo. Lo nyampe pewe. Sedaya sampun siaga nyatun nyadong damu. Nah, iki sing tak jaluk aja nganti lali. Nggih. Tanpa guna saben dina kowe melekan tirakat betek-beteke mung pengin jago Kanjeng Pangeran Sariman dadi ratu Mregane Kencana. Nggih. Wong-wong gembleng dadi siji, sesuk-esuk nang pendopo agung iki ana pilihan ratu. Ngenani pilihan ratu. Iya, menasa kuwi. Nggih. Ayo prajurit kesatrian lan kawula-kawula kabeh dibudalke tumuju ana ing pendopo Oh, agung. kados Ayo. ngaten nggih. Nyumanggaken. Kula nyuwun nami Yo. dipun. Pranayaka. Lumaksana ing makarya. Magita-gita Tanjung! Tanjung!